Tumbas. Wih, tumbas apa, Mas? Wih. Tumbas apa, Mas? Kacang tumbas gede aqua putih, Mas. Kan ngerti, Mas. Iku ngisor geri iki. Ora panas-panasnya penak yo ngombe sing nyanyi panas. 5000 ya. Enak kan? Gede enak gue. Ya ya. Oh, Mas. Film nggih, Mas iki. Mboten jambu. Lho, nek film barang kok blang apa? Mboten apa-apa, Mas. Alah iki, Mas. Mboten. Kamu gelok tok, Mas. Rasep tok. Panas lo, Mas, mampir. Nggih, mampir kok. Untung ra konangan. Konangan udah aku tadi pelan.